manusia. Manusia-manusia yang terhubung terhadap saya. Hei, tunjukkan pesonamu. Kone kang dasa maya. Aopik. Kudu kakang ora lima ning ucapane wong tua, tapi kakang ngerumasa wong diduwe harta. Arep diempani apa, arep disandangi apa, apa sira orang nyata ngawin anak kita. Iku ucape wong tua. Masih bersama Putra Karisma Raja Walu.
larane ningati dihina caci maki nanging senyatane kakang wong ora duwe. Najan senok demen wong tua nepi demen uwit anak taone duduk kakang mantune tuturaken wong tua yen bakal bahagia arep diempani apa arep disandangi apa apa sira ora kata ngawin anak kita iku ucape wong tua iki kanggo sing duwe GM audio iki kanggo pimpinan garis para jawali Kang Ajat Mani Kang Ajat sing duwe GM kanggone Kang Ajat Kang Ajat sing duwe GM audio larane ningati dihina caci maki nanging senyatane kakang wong ora duwe. Najan senok demen wong tua nebli demen wis anak calone duduk kakang mantune tuturaken wong tua yen bakal bahagia arep diempani apa arep disandangi apa apa sira ora kata ngawin anak kita iku ucape wong tua para jawali sing duwe gaya Kang Opik larane ningati dihina caci maki nanging kenyatane kakang wong ora duwe. Najan senok demen wong tua nebli demen uwit anak calone duduk kakang mantune tuturane wong tua yen bakal bahagia arep diempani apa arep disandangi
apa apa sira orang kata ngawin anak kita iku utape wong tua bos GM dihina jati mati nanging kenyatane kakang wong ora duwe najan senok demen wong tuane pri demen wis anak calon nih duduk kakang mantune tuturaken wong tua yen bakal bahagia arep diempani apa arep disandangi apa apa sira orang kata ngawin anak kita iku ucape wong tua wakaji bos GM lara neningati dihina caci maki nanging kenyatane kakang wong ora duwe najan senok demen wong tua ne beli demen wis anak calon ne duduk kakang mantune tuturana wong tua yen bakal bahagia arep diempani apa arep disandangi apa apa sira orang kata ngawin anak kita iku ucape wong tua
maki dihina jati maki nanging kenyatane kakang wong ora duwe. Iya kuwe najan senok demen wong tua nebli demen uwis anak kalone duduk kakang mantune tuturaken wong tua yen bakal bahagia arep diempangi apa arep disandangi apa apa sira ora nyata ngawi handak kita ibu utape wong tua awas hati-hati jangan tekan-tekan. Awas hati-hati nang waktu newi sore ya nang ya. Lara nening mati dihina caci maki nanging kenyatane kakang wong ora duwe. Najan senok demen wong tua nebli demen wis anak calone duduk kakang mantune tuturaken wong tua yen bakal bahagia arep diempangi apa arep disandangi apa apa sira ora kata ngawin anak kita iku ucape wong tua.